Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celinga-celingu. Ngono tanggaku mbrobos kene. Ora tanggaku mlumpat tembok njuku idetku anane mung suudon mongko wong curiga kuwi dosa anane mung numpuk derajat pangkat numpuk bono picis karo numpuk dosa ning wak wong cukup kaya aku ngene iki tak omongi ya mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem tak gawe ayem pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Neng sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora kewedhen nek dibobol, ora kewedhen nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki mung bondo donya? Ya ngono wae piye. Sabar, Go, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kanggo idu ora. Hah? Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan. Aku wis 8 e. Oh. Es krim yang tekan telu, es tiga. Aku es walu, apa wis? Sinten sumerep silet sapi lah gesos wis. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi meng ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kala kula kelas kali kula kula kelang kelik kelik. Thank you.
Titi Tondo kakating aran Trisonya Purnama Sasi. Kalimo candolo Pati hulo lanang lain awi kena mastu pun nama sidem awi kena mastu silat meribang jagat karono silan tondo kau si sanik bisono sono sinawong lang lo besta masa tantun lambang budo sinantur tutur katilo tulat tulat merilat ting balat dio minur si tonggo pama pranis koro karono giotim yang jaman burwo tidak ditameng lalu tomang ketika pasal aning gobito tanggung nenggek perambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang purwo barakaning kondoni narik nututing boso dungeng kuno ngemusuroso ini naraso ya karaos melajari rohang rosowani bruhing diri rosor mongsong rumangsani lerjal mo ngilu koco jarwehwo serenakup caing carito lo beciwis gemelar jroning pakeliran yoke sejatin hamriksani pak dan dinggin purwo suryo condron darum yang kartiko pinur boko terating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwo tekeng dusino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawab pating kerembya dadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranak antan bawi jalan padang terawang asunari sanggibang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hanggerani bukir abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katon sembelak kenan kering abang esmu jenar kapra bawah nari sanggibang basonto tanam do katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kenemelan gendanu kasiring para banjono lenggan lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu sulahin kawlo dasih dan rasa ngupaya buka karena tegal sawai anglo seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul galukune anggiring rojo kayane samanono pirembagan somoro wangi sangi mangar kosoyo dangu soyo inggil katon senarik jagad kus katon mengok dengan ingin belat papat lor kidul witan kulon sunare jagat kang samrebut yudo rebut tejo rebut kekuung panandene datan ana ing madani kekuunging badusunaning karang kadempel ya ing klampis ireng
Pranata winastan karang kadempel. Karoning mriku bumi subur. Ingkang saged nuwuhaken tanam tuwuh woh-wohan. Polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung. Dados raja harjaning praja. Pecangking mulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila winastan lambe sireng awit lengeng padukan wonten wit krambis ingkang ulesipun jemeng. Dadaning padukan wonten wis modhapur limasan sirap sepuh kang wis sirep randu senggon ingkang musak umur kebya gedhe linabur gamping cendhila cendhak nanging cek yen brunjuk karanan penggali ulati kula Semar Yayah Wulan Dadari sarun sari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari dudu manang unung wujude kainaya toko sarwa ngewohake yen dilari lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan juru diapunto prasanta tegese pamonging satukang anggayo kautaman janggan semono santo tegese dadi bening wong kang gegulang tapa brata sabar drono lilo lan legawa wong boga sampir tegese jalmo kang wis kali saking panggoda pangrencana tangke nggo dening kanikmataning donya hanana mung sarwa merdika lahir trusing batin bojo gati tegese juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya menawa penget dumadining si Ismaya dhinguni sangking esmu ning cahya meninging gesang Kira Semar nindakaken darmaning pamung awit adhedhasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lirih sabarang tindak adhedhasar jujur lan mikolohake sahira tringkeng den ajab amung mulyaning bangsa luhuring praja sentosa lirih tansah tega ing panggalih datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Wicaksana liripana ing paningal, limpating kawruh, ngegungake pangaksama, adhedhasar adilan bebener. Prasaja lirih sami tias-tiasing mematuh, saparipola yamung mapan sak madya. Witing kula pamung sak glugune, datan kinarya karya, ora nate anggunggung diri. Tansah mulat glagating swasana, kang linaras kelawan kiblating cipta, sengseming rasa. Gregeting karso lan babaring karyo. Milo datan longko lamun kula Semar, naden derajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung. Sinuyudan dening para kawula sak duka karang kadempel, turta cinaket dening Sri Naronata. Awit saking paribawa sang pamong agung, ngantos kenging binasake wreksaka gigire, murup mbun-bunane, datan kenging pinidhak pewayangane, prasasat dewa pengawak menungso, menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cekatan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi eling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minto aksama sarandunge badan Lurah Semar tetelo dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satriya ingkang kaderekake pengawake bunder tur lemu tekesi wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang gayuhan iku kudu sinartan jembar atine padhang polatane bingar rasane pamriyadi menora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jatining lelakon asta tangan nuding asta ki wong gegem sung pepenget mring para satriya ing kadherekake nengenake kautaman sumingkir saking Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka penandang lair trusing badin sikil cendhak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut diwasaning kodrat kuwasaning Gusti Karya Jagat wauta nalika semana Lurah Semar Badranaya nedheng lenggah madaning pendhapi padukuhan longok-longok kaya tenggok tetengok kaya gumuk Lurah Badranaya sinebo sanggaring para kawula sak padukuhan karang kadempel hander mlebar yaya samudra datan wa tepi parandhine katingal didhem jinemadaning pepanggihan padukuhan ing karang kadempel samya kaperbawan wingit pimbaning Lurah Semar Badranaya nalika semanten dadak sawanipun ingkang putra ketiga kelurahan Ala Garing tuwin
panenggak ki Lurah Petruk Wragil ki Lurah Bagong. Riwaya wonten sawanipun ingkang putra Tatya Gurawala ninggalih Lurah Semar Badranaya parandiring mangke. Dereng kepareng medhar pangandikan anyarengi swara gamelan gedhok-gedhok piyok kang tanpa gendhing. Kinarya pratandha bilih Lurah Semar Badranaya arsa medhar pangandikan. Dadi aku mangru jering pangandika, ki Lurah Bojogati ing dereng kababaring lisan. Koten prayetno sumuris eko balik Thank you.
Sasongko wayahnya lagi lumaras mangrang Yaktiyono Sermandoyo Mandoyo Sekareng Keswo Jaladri Kapitan yang Sorya Dening Wangkowo Handra Sumembur Sangking Saliro Resang sekareng Nalendra lelo lelo Resang sekareng Nalendra Sukmeng nolo Rum setyo asmoro dewa dewa taning sukmeng nolo saliro madibyo Dibyo Sang Noto Ngandiko Alon gegek sadulita mel mel anakku sing tak tresnani anak anung Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti nola gareng slamet nggon musowan ngersaning bapak tole Tan sabi nang ngane ngawi dadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra Rama kepareng kula ngaturaken sembah pangabektenipun ingkang abdi pun kula garing kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula. Ndak tampa.
gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pengestu ning wong tuwa tampan ana nala gareng kula pundhika jimat paripih dayana ing kasantosan Kanjeng Rama pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula gawe bombong ati ning wong tuwa prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi Rama Petro padha slamet sak praptamu panakawan Petro anakku panenggak tansah pinaringane kawidadan Pak bekti kula kunjung ngersanipun Bapak iya tak tampa pangestu ning Bapak tampan ana kula pundhika jimat paripin dayana ning kasantosan ora liwat prayogakno nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngersanipun Bapak anakku sing bagus dhewe anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa Bagong padha kandir harjo sak praptamu Bagong selamat Semar kurang ngajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar pengestunipun Bapak wilujeng nering sambikala suwan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjuk Bapak iya Bagong tak tampa pengestune Bapak tampan ana tole kula pundhika jimat paripih dayana ning kasantosan amawa ana kabagyaning gesang kula Pak iya syukur syukur hah gawe bombong ati ning wong tuwa dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa titik lungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel dina samengko wis mlumpuk aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukan Karang Kadempel mila ndadosaken kaget ra usah manah kula Pak kersane Bapak niku napa Bapak niku gadah damel pripun menawi kepareng kepedaring kathah dhateng ing putra Panala Garing kepareng kula nyadhong dawuh lan Bapak menika disedya menapa kok benten kelaradat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh Pak enten apa Bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda kalau adat sabene. Mongko adat sabene iku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambah barono ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga, nelingaken karna mastuti sabdo tama pengantaripun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra ragil Bapak. Kemarin kula nggih nyadhong dawuh kagiyat raos ing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iyo kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kemarang ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadhong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika. Gong ra. Menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat, menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyenyuwun. Ngersanipun Bapak derek balitipun paringi pinten kemawon kula namung derek nek wong nyadhong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna kata-katane aja padha to wong iki nek iso iki duwe ide dhewe-dhewe kowe nganglungke jangga nilingake karna aku nglumaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak mugi parang ambah barono ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sak biyantu dhateng boten repotipun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih
sinengker wonten ing penggalih paduka bapak. Kepara ngambabaran ing sejati sengking purwa madya lan wasana. Kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga bapak paring dawuh bapak. Anjra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo bapak kula aturi paring pangandikan. Nek ngrungokke tembunge Bagong iki nek wong ora kulino mesti gampang nesu, gampang emosi. Ning gandeng bapak iki wis kulino, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kondo karo anak-anakku katelune pisan. Lolo Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Nek kowe tak kandhani aja to kaget ya tole. Nek to anggap sepele pancen sepele. Ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake. Tegesipun pripun bapak paring pangandikan mekaten? Tegesipun pripun bapak paring pangandikan mekaten? Wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang sasmita, mbuh. Sasmita metu dalan sing kepiye? Ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir, mesti tak pikir. Lah ingkang arep tak kandhakake iki olah sasmita ya kuwi sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah nglumpukke masyarakat semeneake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiang tilem, utawi tiang nindra, utawi tiang sare. Tiang menika menawi boten ngimpi, menika malah justru leturu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak. Ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpena napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming rembug impen. Ngimpi apa ya, Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Andelora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilarani togong lek kaya ngono kuwi mulo. Kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting kene dion kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa? Iki mengko kedadeane kepiye kuwi? Tak gathuk-gathukke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran. Oh nggih. Lah terus kula tak nyuwun pirsa bapak niku ngimpi napa? Impen kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun? Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12.00 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso klakon nganti kegawa ketonto jroning turu.
Kuwi jenenge Impen Titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni iki ketuntuk, Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodeke ra kelakon nek truk dadi kegowo ngimpi. Ayo kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak. Titiyoni. Pepenginan sing ora kelakon iki biasane sok kegowo. Ngono. Heeh, tenan ya. Kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa, wo. Nek saiki wis ora meteng e, Tru. Ana wong e. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Weee. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikethok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen. Oke sing ngandhake, nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong mimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak sokon. Iku mesti ngayal kowe ora. Karo bapak kalau mentolomen muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuhan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu. Yuswane wis semono. Ge widodari iki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang. Tukul saka kayuwangan bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel. Nganti dadi hojating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa. Ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole. Mongko miturut petungane bapakmu, iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik. Sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya, ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedak mrene, Gong. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget aku kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon? Wahyu iki kanugrahan. Wah, Wahyu bojone Nugroho. Udu.
Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau perlu urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulnya Bu Marsida kae to, udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu Blangkon. Wahyu Makutarama Hasta Brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngoten to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya mung kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani sakaing para raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syaraté kok abot. Syaraté napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahé. Mongko pusaka mau ora pusaka bain-bain. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan ponokawan. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuhe Prayaka Tiasraharjo Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti si demadaning pendaping paduka nang Karang Dempel nalika semanten sami midhangetaken pandhanipun iki Lurah Semar Badranaya tinampi sanggyaning para warga sapadukan Karang Kadempel dadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel tambuh-tambuh ingkang den penggalih sanggyaning para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Lurah Semar Badranaya wonten ingkang digadahi pengajap mugi gegayuhanipun Lurah Semar Kasembadan dadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi dalunane ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning padukan Kejawi namung rawuhipun lancur-lancur Pandhawa nengge putra-putra para Pandhawa satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantaraja Dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat
wae blegegeg kugek sak dulita mel mel a a a a a a kok gawe marem wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing karang kadempel wah jan ya melu marem ya teluk arep ming sak nyawang we awak dhewe ya ngerti lair Indra wis sanggeni biyen piye awak dhewe ya ngerti lair Indra Antasena biyen piye lair Indra Karkaca biyen Indra Abimanyu piye lair Indra Antarja piye saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya teluk heeh aku kelingan jaman lair Indra Gatotkaca biyen ya bayi abang cemplung ke kawah condro di muka dijedi dijer awake balunge copoti kabeh ganti wersi kabeh nek ngono kae robot ya Tru ayo iya mulo nek nesu awake kaya tembaga oh awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wersi kabeh balung pak wersi Tru dadi wersi kabeh orang yo le omong kleru ora yo entuk wae aku kelingan laire Ndara Antasena mbiyen lho kowe ngerti to Gong ngerti sesar kuwi wo mula ora wonge gleleng to kalung usus hooh mula ndugal kewarisan sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki laire ning ndi anu nang ngendi kuwi rumah sakit ngendi kono kuwi rumah sakit ngendi kuwi iki mung gaweane ngarang kok Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa ngerti-ngerti goleki bapakne yen ning lakone ora kon dur lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu heeh wong kene wis cetha kok ya mesah ana sing nyetel HP ya terus ayo ayo wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok heeh oh ae seru banget ting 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 mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya ora ngerti aku eh Ndara wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku bektiku katur ya Kak eh kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den ya Kakek Semar slamet tekaku aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya Kak eh wilujeng wilujeng kula tampi Ndara Garukaca wilujeng ya Siwa Semar slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur nggih kula tampi Ndara Antarja ya slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar nggih kula tampi Ndara Abimanyu iya iya Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti Siwa nggih kula tampi Ndara Wisanggeni bekti kula Den iya nala garing tak tampa pangestu tampanana Ndara Antasena bekti kula katur ya nula garing tak tampa pangestu tampanana Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nula garing tak tampa ya nula garing tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya ya nula garing tak tampa Ndara Wisanggeni bekti kula Ndara Antasena bekti kula Petruk tak tampa Petruk tak tampa Ndara Garukaca Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa ya Petruk tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garukaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu ngandharaken bekti kula kunjuk. Kok dirotoni ngentekake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya. Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya ya Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora rak ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik kok. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Enun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar
Bloko Suto wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuku ya aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gombolo, Kakang Garwaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antasena tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangkir yen. Sampean kok nglumpuk ke anak-anak Pandhawa rapuh mriki niku wigatosipun. Mong bakal padha tak kandhani. Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka anggane Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka ragane Kakek Nayantaka. Saka petungane Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk selaning para putra iki bakal ngempet kamukten ning bakal tinampa dening Kakek Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadang kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mawon jombok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempet kamukten kanugrahan ing bakal tinampa dening Kakek Semar. Cah cilik kok pintere Raja Majamu. Aku ki duwe anak cilik wis petuke Raja Majamu. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene ki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak ngendikane teteh, ngendikane titis. Tur dasare bener karo apa sing tak gagas. Bener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan Bapak Pindhan ya, Kek. Sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Mergo syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusaka pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? Siji, Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka telu inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Mongko niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakean gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono kek nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakean ucap ning ora dicundhuk karo kekuatane. Wekasan ana tetembungan kokean gludhuk kurang udan. Tom kosom. Allah. Apa kok tom kosom? Tong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Dra. Ha iya nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan akeh ning ora ana nyatane. Kene iki kok tak nganekke ngene wis embel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti kek aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang negoring Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma nek ingkang wa mboten pikantuk aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagune ing Ndorowati.
Lah terus? Aku ingin sagu marang negara Ngamarta. Yun ngampil wutar moku sumo. Supaya pusaka tak boyong marang Karangka Dempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura, nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten? Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin kira iso ditebak e. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati kira iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Eh, ngerti-ngerti modar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathukku ki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora, tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe yo suwe, telung dina lek waras. Nek sate kambing yo karo tengah jam wis waras. Lha opo? Sate kambing. Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir, nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ayo. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karangka Dempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Kaget niki rak penembahan Durna to penembahan kandak mleguduk swaro gembol semarante awela ya aku Begawan Durna Semar apa kowe mangling karo aku mboten lah ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to penembahan ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng penembahan. Selamat tek aku Semar, niring sambi kolok praptaku. Salam taklingku kantor marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala garing natampa pangestu taman ana. Lho nggih.
Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Petro kancong bolong matompo pengestuku tambah nono. Nuh inggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Bagong iya. Pengestuku tambah nono ya, Bagong. Nuh inggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Dipun sekecai pun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Loh, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu, putu. Pengestuku tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadiake jimat. Slamet Mbah Kakung. Loh. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pengestune Simbah tampan ana ya, Nger. Ndak gegem dadiake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatut Kaca iki. Kasinggihan mekaten. Pengestuku tampan ana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Yang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja. Pengestuku Tampanana ya Naga Bakindra. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Yang bekti kula kunjuk. Oh iya ya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pengestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Wah. Durna babaku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pengestune Mbah Matampanana. Niki Bagong, Mbah. Kok setan ki ora. Kating-ating kuwi. Kating-ating kuwi. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku kok suara gedhe banget suaramu kok, Om. Coba bali nang kok. Wah. Kok iso gedhe, Gong? Mbok iki yaine gedhe dhewe, Truk. Tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe, aku iki gumun ya, Sang. Heeh. Eh, nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Wigatos. Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya, Semar. Mlataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan nang Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku dudu nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengen boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhekake sanggane para sata Kurawa ingkang wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapa Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, Hargya Kencana Jamrut Hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara. Ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso.
Coba toh, kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Hmm? Mongko saka pemayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodangan. Yen kowe gelem sowanan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan waton kowe gelem sowanan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora meng suweng wujute lombok abang kaya ngene to abang-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakale kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau dengan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangkaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudak paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudak paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti rupak wani jembar wani padangane wani pertengane apa meneh Semar. Bom. Mlebu omah kok cucul jarik. Katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet mung kari flotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Tru, meneng saya Tru, tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jihad karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dheweke iki nang kene iki apa? Ya bener nek negara Ngastina iki dheweke pujangga, nek Ngastina dheweke wujude guru, guru ning para Kurawa. Nek Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi? Ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apoteng nggo tuku bios nggo bios cengelmu ki Pak. Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak ki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen ngomongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes. Arepa 39 derajat ning kanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana esa asih kok asih kualik ora anggape rumangsane apa nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntum-muntum ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger. Omongane mesti gawe kisruh.
Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendita. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kertu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijesa? Ah, ngene Bagong kuwi aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nek aku ora gelem aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku bareng karo derajat pangkat Brana Pijesa? Ora. Ora aku. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ha ora ngerti ta mene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat dhuwit akeh. Lho, ning atine durung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ming celinga-celingu. Mulane tanggaku mblobos kene, mulane tanggaku mlumpat tembok njuk idetku, anane ming suudon. Mengko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Pijesa karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tenten, tak gawe ayem, panten rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg, arep bojone ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijesa kokean sak madya, ora curiga karo kiwa tengene, ora kewedhen nek dibobol, ora kewedhen nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang iki sing utama ming bondo donya? Ya ngono wae. Sabar kok, sabar ya. Watok aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan ditokku idu ora. Hah? Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 kowe. Oh. S ki ming tekan 3, S 3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silet sapi lah gesos kowe. Pak Toto ndasmu lho kok. Kowe ming ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kula kelas kali kula kula kelang-kelang. Kacuk kula kling-kling. Heeh. Hah? Aku arep mengembangkan iki karo Brana Pijesa nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene arep pamer Brana Pijesa boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kalau mangsa aku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat lho. Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora meng ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Ha kok meng Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa saka Kurawa. Ha krayaan. Krayaan. Sampean iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neder katitian. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wes sijab kok metu njaga. Rugi. Oh, wes muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tantil dasmu lho.
cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Iki ngomong sing ngajari yo kowe yo. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, matu coba. Matu coba tutut yo. Lakon makan ben. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe duneke demit ya. Lur. Kirik. Ngopo ae, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu ngene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, wah cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mung sedurna napa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung durna iki kok. Pancen aku niat kepengin olahraga asine. Tenan dingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngapa iki dating pendeli iki? Wah, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Lah nek ra ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menano apa jenenge iki sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Neki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguan karo aku Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lah lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki ra sah dadang nganggo Kakang Garwaca, ra sah dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku ya arep dikoyo ngene iki ya anak satriya, anake bapak Werkudara tok Bambung-bambunge. Oh, senengane ora kurang ajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendangi raine. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuke Kurawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karangka dempel njaluk pamit yo kek njaluk pamit Jiwa Semar.
sawise wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono uneke ndara antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Mongko rawange ra ditutup mar mbok kamar mandine iki digawe lawang. Mbokmu adus kok. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Eh kowe ya mara. Ha diceluk. Pancen setan lanok Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek. Pripun, Ndara? Sinambi ngenteni rampunge pakaryaning Kakang Antasena Kakang karo kocolan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning karang kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangkene pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhake kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro, Nun. Karawitan karang kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Wala. Karawitan kula niku saking karang kadempel niku wiwit sakniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru e, Tru, aku wis meneng kit mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet. Ming kleru sagame wis terus tipes. Karena oleh ku mikir jero e. Ayo mergane karang apa-apa iso jukuke sok bojone. Pengumumane iki saka kowe marak ngandake seragam merah. Lah merah ki ana nang loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kowe sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Ya minta pujek-pujeke sesuk nek do kleru ikete. Aku mau memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane ndase. Lho, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya Mas. Ambul e bisa meneh. Santi Mulya to lek nggih, ngestoke dawuh, Pak. Oh,
kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake. Delangap-delangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ning dalan persiabang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Suratayu pancen kepara nyata. Aku menengko dadi wakiling anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa dibayang marang Negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger karang kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang karang kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel. Kawula karang kadempel sing ora ngerti kentang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyok ing aradan Pakde Suratayu kundulura. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balik akeh marang Pakde Suratayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pakde Suratayu. Thank you.
sirahmu. Waduh, kelaru len jupuk aku. Tak kira nek glugu e gara Kartomarmo hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa semantri wajah kula cebloke kabeh. Tak cebloke maksude kula dudutane saka njeron bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambegan. Wis. Pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambegan sing tenanan nang ngamot ambegan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku nang awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak jingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso? Perang menangan, taman itu mbak ora apa-apa, taman iki godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah, ngurak bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek sampean ngapusi kula semenang tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-abrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki satama lho ora basa karo aku. Basa ngopo? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya, bapakmu kok nene. Cendhangane ora. Pendeta macam apa kowe? Pendeta arep meksa karo Semar Badralaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama kedukung glindingke sirahmu. Piye? Satama kedukung glindingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Momeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar opo? Ya, lino pangedah mak cacah ke kolon jono. Lulu, gua ngopong, gua makan ni kowe kowe. Wah setan, ojo pamer. Ketiban tumbak, enti tumbakmu urung dijupuke. Tiban tumbak jebol dadamu, nganti so gawe mbledos. Wetengku, bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu nyo. Wedan meletik metu genine. Kandhane mulak kurang gawa rek. Kowe ngapa nang ngrereng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nek ati kowe kena pegaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Ha suare canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngene nganti ana apa-apa dipenake mah. Edian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak dituthuke cengel kok tang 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 tang. Eh, cah ampuk. Rasa gumun. Butuh telo ora? Oh, butuh telo apa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku iki ora apa-apa. Santai wae to. Tak golekke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok? Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
ono apa nolo kareng Bagong. Bagong apa? Bagong kok isa ambles bumi ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Iye. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah melirik. Niki kira ya. Ora wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngambet-ambegan. Wis melek. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping telu. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma gati timbres diasmo. Negara mula matur marang panjenengan ingsun menawi paduka dangu bab tuturake teng negari sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saeka kapiyakar luguring nusa bangsa tuwi negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna nggone rong adem ngarsaning sun mati kawula nok-nok inggih diwaji. Sampun mboten kirang prayoga inggih kula ngabian tulung ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja ning padha saur manuk jenenging Sadya Manem Brama. Marang rawing priyagung, priyagung yang padha rawuh ana ing Gatulya negara ing Sila Bentar. Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula semanggaken paduka Gusti kula sanata, patih ya. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat. Menapa para saestu ingkang sampun kemarang lenggah wonten ing Gatulya negaring Sila Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondang ngumandang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna. Kula nuwun sewu panembahan. Menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ingkang abdi punasmara dewa. Ah, gandak bleguduk soalu gembol sumarante sumarante hawela hawela. Kula nuwun inggih, Nger. Res menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula menika pandhita ing Soka Lima. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula pun Begawan Durna. Wilah dalah jagat Dewa Bathara. Menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teka karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondhang. Wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa belipun panjenengan dika menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun panembahan. Matur nuwun, matur nuwun. Sanget andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Soka Lima dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Tumrap ingkang bapa ing Soka Lima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken paslawungan menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged dipun ukur mawi menapa kemawon, Nger. Leres panemban.
nanging sak deringipun menawi kepareng kula ngaturaken pas Ganpana keramiku njuk ngersanipun Sang Topo Begawan Durning Sukolimo. Kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa. Namung kemarung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan. Mugi kepareng sumene ingkang sawetawis. Menawi mboten klintu ingkang ngandherekaken Sang Topo Begawan Durna. Menika kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagung. Menapa paduka menika Nalindring Mandura. Nalindring Mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa Sinuwun, jagat wasisaning Ubatara Wayaptra, jagat Pathik Indra Jaladewaku. Rama Prabu kasinggihan mekaten. Kula menika Nalindring Mandura pun Prabu Baladewa. Wih lah dalah, inggih. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jengandika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring sila bentar mriki. Awrat-awratipun nderekaken dhateng Bapa Begawan Durna. Anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring sila bentar. Keparang kula aturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jengandika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa. Kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung. Kaske cakno anggen jengandika lenggah Angger Baladewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya ing ngriki lenggah menika kepareng tedhak wonten negari ing sila bentar nuwun sewu panembahan. Menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika Sang Topo Begawan Durna rawuh wonten negari ing sila bentar upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa Penemban. Sangat ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka andadosaken tentrem raosing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nada nembe sepisan menika kula sowan wonten regaring sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bompong raosing manahipun ing bapa ing Sukalima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan panembahan. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Lah, menika estunipun sowan kula mikira mboten saking bikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Semados kula angulari wonten pundi dunungipun negaring sila bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut sila bentar lan sak mangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene jengandika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring sila bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantun ngersa paduka samun ngantos duno dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken bapa penembaning Sukalima Sang Topo Begawan Durna hendra ingkang puspitorum kasilring samirana mri sekar kadung oh
Candanyo Maweh raras renaning driya Bapak sekolah lima wonten negaring selo bentar menika mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa magepokan kalian kawontenan negaring Ngastina inggih menika ingin dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingleng kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara Kacarios Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo saras dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negaring Sila Bentar, atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra-putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun nambah bargonto arum wonten negaring Sila Bentar menika jagat wasisaning butur wayap tur jagat ilah dal menapa dipun dawuhaken sang topo begawan Durna menika apan kepara saestu oh menawi ngaten cocok cocok tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sila Bentar lan saged pinanggih lan paduka Sinuwun Prabu Asmaradewa ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang anjejawah sonten sowan kula ngemis ngertosi paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih ingkang putra-putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara Nun saya di sini. Menapa ini pun dawuhaken bapa penembahan dulu menikawi apan keporo saestu. Kulo menunggu dados saksi tomo. Nalika semanten ingkeng abdi pun Baladewa katimbalan sowan wonten gari Ngastina. Lan nampi dawuh pengdianipun Yai Prabu Duryudana supados kulo nderekaken jengkaripun bapa begawan Durna. Sowan wonten negari Sila Bentar. Ingkang wigatos dados saksi tomo badhe aturipun penembahan Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kulo ing Sila Bentar. Sangat boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewadene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan Sila Bentar lan sakmangke kula wonten suka lelaning penggalih mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra sangat mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara Atmaja Nalindra anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiyang bambung tulut ngulurung mila sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina menika saestu lho Nger menika leres mboten kula kok damel-damel Lesmana menika nuwun sewu najan Atmaja Nalindra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra Nalindra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salwas Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin daup kalian putri Nalindra ewadene gagar wigar tenantuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Bramana ingkang dipun gayuh dening Lesmana, ewadene Lesmana menika gagal mboten saged kasembatan daup.
wong sal wangsul gayo putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesaken sanget nger. Malah don nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Monggo wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Narendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengan diku anak Prabu keparang maringaken ingkang putra. Tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra Kumara supados saged sak rambut. Sarimbit. Kalian temanten kakung. Inggih. Kula mangertos Bapak Penemban. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Inggih. Ning nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Ger. Nuwun sewu menawi jenengan dika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu. Panjenengan menika namung Nalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jenengan dika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana. Nalendra ingkang kuncara Handayang Bawana jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalendra ingkang sugih bandha bandhu, sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandhu tegesipun Nalendra ingkang abe bala raja. Cobi kula atur manggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu, Bapak Penemban Duna, kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Loh, bingungipun perkawis menapa? Menawi jeng ngandika menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Denda. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuh pun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun menawi kula nduwa keparengipun Bapa Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sabab tumrap kula tiyang jejodohan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng jalanan tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang pemanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ingkang badhe mangun bali wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun merga tiyang badhe nambut sreneng akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking nyatanipun wonten tetembungan garwa menika rong pribadi ingkang dadi sak badan duwe ancas gegayuhan ing urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho, kok benten kalian ngen kula nggih garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna mriki ana ngendika. Lho nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, Ger. Jebul garwa menika rong pribadi sing wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhane urip sing wis ditunggalake. Oh, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula benerakan. Nggih.
menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak, nanging njodhokaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun. Sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol borot ing lampahan, ubayane ora bakal bali njani. Oh, anjen ye leres-leres. Menapa menika mau, Gen? Siji seneng, seneng. Loro kenceng, kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Petanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten saka lima menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten saka lima mboten ngaten menika. Mboten. Nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakaken setunggal kan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Wee malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Oh ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodho. Jodho tegesipun dipun tetunggalaken dhateng pangawasaning Dat Kamurweng Dat menawi telu. Telu menika wahyu. Wis jodho kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rejekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel, apa-apa mesti entek, apa-apa mesti entek. Menika tiba papat. Bubuduna. Wonten dawuh. Nek tiba 5. Sudah lima kok tiba lima ini kan pripun? Sudah lima ini kok orang ada tiba lima. Tibanya ya entek, nol. Ndak tekesi. Nek tiba lima entek, niku hitungannya pripun. Nek tiba lima entek, niku hitungannya rasa dijodok ke. Niku bakal entek-entekan. Lirabi ya orang kebeneran, jerpadu wae. Orang anak-anak, bandane entek. Niku nek disudah-sudah, orang turah ini kok yang ngaten niku? Ngaten. Kulo tak takon. Napa wonten etungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Ah niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngaten. Ah, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng aku lho. Kulo niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadipun tenggo, mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati. Kados pundi mangke aturipun anak kula, kula suwun bapa penemban Durna miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ingkang kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati Premban. Sidhem jroning pasewakan wadhagung tanpa sabawa kaprabhan dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwo sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong dereng ngantos paripurna sami Balwarjana. Nalika semanten kasaru geger jaba piyak ngarsa teng kamping mriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numancan ruh orang kang gajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngamarta
Nenggi abdi kinasih negari ngamarto kilurah Petro kantong boleh ngeng derajak-derajak dumrojok tanpa arpana keruk cingak kang samyo mulat mangrum breng koro kabloi konco piyak piano dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Silaniro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen nganti ka magawe pranto yen nganti ka magawe pranto jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngala ila dalan nganti kaget penggali yang sun durung nganti tutup pun ku nampa pengendikaning Sang Topo Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing Sila Bentar mongko ndarang dak waspadake dak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae
nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene iki lho deni demawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Pil atala jagat dewa Bathara. Wila disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Yo, Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sela Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sela Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sela Bentar Petruk. Wah, lah nek ngaten anggen kula ketayalan kekalangan Maloya persasat ngubengi jagat menika mboten sisip anggen kula ngabiyantara wonten sanipun menawi mboten klentu Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalindra ing Sela Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti do ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik, Petruk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa pemerintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kahanane rusak, niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula pekasan mujudake kawula ingkang ayom ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Haah. Aku pepundhenmu ing Soka 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula kunjuk. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Lho nggih. Karo sapa kowe? Diambak. Loh, biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula Ro Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ra ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu Gareng ya slamet pangestunipun Penembahan Wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Nuh niki sampun mboten kirang prayogi Penembahan. Eh, Petruk Kantong Bolong Bendara Raja sak praptamu. Wah, ngendikane nek kaya ngene iki mesti Sinuwun Mandura. Yo. Aku bendaramu Mandura. Wilujeng bekti kula kunjuk Sinuwun. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan. Ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantara ning ngarsane ingsun? Apa saka karep sira pribadi apa pancen diutus dening pundhenmu Pandhawa. Sadrengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah siti sekul bidung telin rong klapa. Apun ento ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujatur sang paduka sang nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya ing ngatasé Petruk menika mung kemana kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parepatan agung dedreg Rembak mboten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negari ing Sela Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negari ing Sela Bentar. Kula ya meneng mawon wong derajate Petruk.
Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petro Tratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara Sila Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumunten budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe mboyong ingkang putra-putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, la sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah niki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngono niku. Saya. Terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kulo selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya ngono nggih, ayo karang. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe Truk wonten niku karo mesem? Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula meneh ah mboten kula arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandheng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggale paduka sinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun pengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuhun Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuhun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu, ora to ya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni Sinuhun Prabu Darma Kusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Ilat kula melet leler. Modar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Apa bojo kula? Iki nek omong sembrono. Kula niku kula sembrono ya, omong tembu dene ngono. Sak karep kula. Iya Petruk. Nggih, lha ya nyuwun ngapunten. Bojo kula ya barbabaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk, wonten dawuh.
kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewu kaya penggalihku. Jalaranipun kowe ngerti. Sang Topo Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Wewe. Niki? Iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkir yen sabar. Mangane sampeyan mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan, mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi, terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken kang putra dhateng Begawan Durna, kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. Sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ing kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine, mang paringke kura. Dhaup kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Niyen panjenengan menika maringke ing putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngestina. Nek jenenge aku wis ngerti. Ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning suwun sewu uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Ini lho. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula nek rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih. Iya. Rada kenter. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Rada maju mulih nggih, rada maju. Iya. Rada kenter. Kenter. Pekok. Ampun seru-seru. Pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti wah mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten lumang mboten ngerti. Nganggo rompi terusane parkir ngono prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora dikonco mesti ngebel kula. Petruk aku kancane nyuluk kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluk kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki Brana Picis. Lah kula niku wong ora dhuwit dikeki Brana Picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir? Ya bener. Brana Picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi Brana Picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan Brana Picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tinresnanan, sih sinian, niku bakale uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan Brana Picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek ming gerus teng ati. Lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok kasaking sugih terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyeteli kok dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngenten nika kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dinggo refreshing ning pisan pindho. Ngelumpuk wong edok kan banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip stuca duduca duca jare bojone ketok budel wonten nika wong nganti wah wis napa kaya ngene iku
nanti aku menjadikan ajeng rumangsa anak sampean seneng. Napa kaya nanti ajeng rumangsa anak sampean bahagia? Mboten. Anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran. Nek dipadak-padakke, nek ditanding-tandingke, ngudume anak ratu, nanding-nandingke putra sampean. Dipenggalih sinuwun. Tinggal panjenengan mangke getun timba buri sego. Aduh. Walik lek ngomongke mong. Sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego meneh panjenengan getun ming timba buri ora iso nulungi anak sampean. Nek sampean maringi kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampean maringi teng Doro Lesmana wah sampun. Padha karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Kocok bleguduk suau gembo sumolo le sumoranti hobelo hobelo oh manusmaning jajalanan Petro kantong bolong menungso meng bantor gedibal pitulukur mengalih nyolam ripan kweki meng kere kweki meng pono kawane kok ucap mundur wili kaya gerojokan nyerwetek kaya bete sepun bapak tegalan apa mbak kira bengawan turun orang kerungu apa mbak kira bengawan turun orang ngerti apa sih untuk kandek lagi mireng tuh mbak kerungu harang apa gue nginyur ngapunten, orang ada pangapura kanggo kowe wes orang ada pangapura kanggo kowe, sampe namu dewe kowe ngias karo putra ngestino putuk Lesmana Mandrakumara tak senggo Lesmana kiwang edan tak senggo Lesmana kiwang kendir apa ora? Nun sewu lah ho apa ora? Loh ho ho kaya dudu perkaramu ya pancen Lesmana ki kurang saon pancen bener nara rasa dikandak-kandak kaya nengkene wong nyatane Lesmana ki pengen rabi lah kau tak oncak iya lah Lesmana dimana anak Prabu Asmara Dewa orang maring ngakib Asmara mati marang negara ngestino mereka suka cangkemu sing wis delangap-delangap tanpa aturan keparat kowe Petro Petro kan nunggu lo waduh dibut loro yang wonten dawuh kowe ngerti tatanan ora to kowe ngerti tatanan ora kowe iki wong tuwa wae bocah nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan lek ngomong nganggo aturan aja waton omong, ning ngomong nganggo waton. Sapenamu dhewe, kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara. Bola dewa iki dadi utusan ing Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati, lha kok tak mentahke rembuge Bengawan Durna. Oh, pancen menungsa ra tatanan. Gugu ngarepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara. Oh, perkara iki aku ora trimo. Perkara iki aku ora trimo. Petruk kantho boleh iso ndandani bakartimu. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Mangriyen, mangriyen. Hop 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 hop. Niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Loh, cangkeme. Loh, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya. Mumet sirah aku nek tenane kaya ngene. Petro, nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diweneki sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara. Nun sewu, kula ngemutaken sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten jurang ing kasangsaran. Neng nganti putrane mriku diwengkut garwa dening Dara Lesmana Mandrakumara padha karo sinuwun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane sinuwun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten ngelek-elek ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe. Niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning ora sadha ngomongke ning kana-kana. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke kan sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu wong nyatane sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa aja nganti sinuhun Prabu Asmaradewa niku mengelung malingke putrine
ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe? Sampeyan njogo kian cangkem. Lho. Kowe ngunake bengawan durung cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkem kok dadak. Kowe sampeyan njogo nek kula kok. Lho kowe meng batur, batur rak wujute. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur karo Petro tuwa Petro karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wis wani ngunekke cangkemmu apa piye? Amung cangkem pendhita ya ngono kok diwedeni. Petrus sabar Petrus. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petrus dicamak Petrus dianggep wong kleru kula mo. Nyatane kowe kleru, kleruku nggon apa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali dibolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Lho, kowe nantang karo Bagawan Dana. Lho, Petrus iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petrus kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggap kok malang krik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malang krik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ha, sampean ngejak napa? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawau. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawau. Kondang bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Bagawan Dana. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu ngene, bapane wong neter kadhe dayan. Ayo, imbang ngono kekuatane Bagawan Dana. Wis ngalahke Bagawan Dana. Boyongan Asmarawati mboten teliki bapane wong neter kaya metu japa? Metu japa aja kesuwen. Ayo, Petro. Dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati nyatanipun mekaten krana sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati bekasan karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar penglamar ingkang badhe kepingin amengku garwa ingkang putra terus aku kudu piye samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawanan teng dhateng ingkang putra inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati. Sakathahing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Te? Ih, kasinggan mekaten ya. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo jeneng ing Sunarso kundur medhatun.
prasto dapat tuku Gusti kula ing sinuwun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen para kawula negara ing Sula Bentar aja nganti ingkang kasempyuk ing aradan awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bala menawi mbah duka dawaken badhe kula candhinggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh pati nuwun ngestaken dawuh purna gati ning mananggilan sanata asuh kundur kedaton jeluk saking dampar kencana ki nampi gambaran gading kadherakan sangganing polban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacara ning keprabun kawis tinggal saking mandra tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking mandra kaya tansah reruntungan tindak Nyosri Naranata wau thank you.
sesuk neh sepel neng nggon joget-jogetan. Iya. Sing ora kompak pojok kono dhewe. Tolah toleh tolah toleh. Iya, ya ora apa-apa mak karang ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Katur panjenengane kula warga panjenengane Bapak Suratno lan Ibu Sumini. Iya. Sing bengi iki ngadani tasakuran pernikahan kok. No. Pernikahan sapa? Panjenengane Mbak Fitriana Setyaningsih. Sarjana ekonomi, ekonomi. Sing aku nirokke pranata carane mau. Iya. Pranata carane ya ngono kuwi lho lagi saiki do krasa sing jeneng wong ketrikel nek omong kuwi ya ora iso didandani tenan. Iya. Mula ana tetembungan menungso iki kedunungan ino lali salah apes lan mati. Iya. Ngono ya mak iya. Monggo wis didemes-demeske. Inggih menika Mbak Fitriana Setyaningsih, sarjana ekonomi. Ha iya. Ngono kuwi kleru kuwi ya ora sis ora disengaja ya kudu entuk pangapura. Iya. Ngono ya mak. Heeh. Aku tahu lho nek ngono kuwi. Monggo sing delok menteri. Iya. Ayo kleru tenan ngono kuwi ndelala kok malah marahi seneng karo aku, marahi kerep nanggap. Oh iya, ming perkara sak. Ngene, Mbah. Sing ngomong Antasena muni. Ngene, Mbah. Saiki si Mbah Sengkinu ngono. Tahu, tahu ora sengaja. Wah, isin aku ning ya wis piye meneh. Iya, ya ora apa-apa. Mbak Fitriana Setyaningsih sarjana ekonomi nok. Ya putrane putri Bapak Suratno Ibu Sumini. Sing winengku dening penyane Mas Nicholas Jati Kusumo sarjana ekonomi uga. Oh iya. Wah, loro-lorone sarjana ekonomi wis cetodo ngirit-ngirit. Iya. Putra Bapak Rafael Sarwono BSC, Ibu Lili Kartini BSC saka Magelang. Oh, ngono. Iya. Sakramen wis dilakoni nalika dina Minggu tanggal 20 Agustus 2019. Woi sawetara ya, Mak. Iya, sawetara iso ora dadi ngopo no. Sing baku nek kaya awake dhewe iki arep ijab kapan wae waton isih seneng utawa gelem nanggap wayange alhamdulillah. Iya. Ijab wingi sore nek ora nganggo apa-apa ya percuma. Iya. Ngono kuwi ya, Mak. Ora nanggap kesenian ora di sekseke tangga teparo ya ora bakal dingerteni. Ngono ya, Mak. Tembunge ya muga-muga tansah atut runtut tekan puputing yuswa, ora tekan kaken-kaken ninan-ninan. Tembungku tekan puputing yuswa nadyan nuwun sewu. Wis nganti sepuh nganti puput yuswa nanging tetep tetunggalan nyawiji atine padha tresna tinresnanan. Ya. Pinaring ana golek kencana ingkang bangkit tata jalma tegese putra, putra kuwi talining tresna. Wong yen wis bangun bali wisma kagungan putra kuwi bali wismane saya kenceng saya kukuh saya bakuh. Ya. Merga wis entuk putra talining tresna. Ya, semono ugi panjenengane Pak Ratno karo panjenengane Bapak Rafael Sarwono BSC terus iso momong mantu ngemban putu. Ya, sing pencik yo sing becik yo kaya ngono kuwi. Ngandel kleru meneh to kowe sing pencik-pencik apa? Nah, aku mergo cangkemku saben dina saking lunyune kok, Mak. Dadi ya wis ora apa-apa. Sing becik pokoke kabeh lumaku kanthi rancak ya, Nak. Ya, matur sembah nuwun. Dek taun kapan kae sowan mrene pendapane isine ning jero saiki wis saya metu, ya. Ya ora apa-apa, Mak. Sesuk mbok menawa sowan mrene wis tambahi meneh pendopo meneh. Ya. Wis ora masalah. Ha iya, wong piyai ana, piyai duwe dadi wis ora kepiye-kepiye kok, Nak. Ngono ya. Nih ya bengi iki jan beda karo adat saben. Karo adat saben piye? Bengi iki aku meng nyaur. Oh. Nyaur tegese piye? Nyaur tegese ya sesuk wis ora entuk apa-apa dadi ya wis meng kari nyambut gawe. Aku kok mulane kok ket mau sore rasane kaya lemes ra di tenaga kae lho. Ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo wis piye ya? Pak Ratno ya wis ngiming-imingi bojoku dadi bojoku ya kecentut. Iya. Ngono ya. Bayare kurang ya tak genepi bengi iki. Ya wis ora apa-apa, wis pokoke anggere kanca-kanca. Ya kanca-kanca ya ora. Lho. Aja ngono kowe. Tenang, tenang, tenang. Beres, beres. Aja kuwatir, tenang. Aku wong sembada padha kecah tipis. Iya. Matur suwun.
Iki neng dusun Gading. Yo, neng dusun Gading, mak. Iya. Gading piro aku ra patek ngerti ra diparingi dawuh. Nggih, pun. Heeh. Nggih pun nggih piye? Ora krungu kok ya. Minggih pun ngono wae Gading 6. Yo. Ngono yo. Heeh, kula layang yo dimulai maca mbaka siji no. Yo, ora ular-ular tumrap pinanganten. Penganten saiki wis do pinter-pinter. Yo. Manten saiki wis ora kaya manten biyen. Nuwun sewu, sekolahe yo dhuwur. Nek jaman biyen jaman bapakku, jaman mbahku biyen dadi manten diular-ulari mergo SDM-e isih do rendah-rendah. Dadi manten iki ngene lho, Le, kowe wajibe ngene, kowe karo bojomu kaya ngene. Nek saiki wis do pinter-pinter kok no. Yo, pancen yo ngono yo. Iya. Dadi ular-ular bab pinanganten kuwi yo wis dienggo komplit-komplit. Yo. Kadang kala malah sosok mantene luwih pinter karo sing ular-ular iku ya akeh banget. Ya. Saya-saya mantene sarjana-sarjana iku wis ngerti, aku dadi manten iki sok bakale aku ngene, aku rubuh bojoku kaya ngene, bojoku karo aku kudune ngene iki wis ngerti. Luwih-luwih sing wis sinau bebles nggo agama, saya luwih ngerti meneh dadi kowe nek ngular-ular iki padha karo nguyahi segara. Oh iya. Wis rasa dular-ular wis. Ya. Ular-ularku ya mung siji, dadi manten iki aja pegatan wis ngono wae rasa. Ya. Mergo tembung pegatan iki nuwun sewu kadang kala nek wong dadi manten ya terus padu terus ana masalah rumah tangga pisan wae aja ngucap pegat no. Ya. Mergo nek ora pegat Leo omah engko ndak pegat rejekine lan pegat liyane. Ya. Ucap kuwi soalé nyemelangi. Ya, ngono wae ya, Mak. Ya. Upama ana perkara ana kesandung kesrimperting laku kuwi dadi bumbu tumraping padha saya tresna karo kekarone kabeh. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Ora sah ana sing ditulat, ditulat karo Rama ibune. Ya. Sukses sing bab samubarange nggone mangun bali wis moyo tentrem, wis ditulat ngono wae no. Ya. Ora sah dadak nganggo apa ta werdine janur. Ya wis ben janur ya ben ora ya ben. Ya. Diwaca Mak Yu Cangik nyuwun caping gunung. Kula kanca-kanca PWKS Gading Gunung Kidul. Mugi-mugi pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Ya sing dijaluk ngono. Sugeng dalu Bu Cangik saking HR Suratno Hajah Sutiem PPU Kalimantan Timur. Ya. Nyuwun gending jambu alas kagem kula warga Kalimantan Timur saha kula warga Palian khususipun Pak Watijan Blantik Sapi. Ya. Kula nderekaken sugeng tindak Pak Dalang dateng Kalimantan Timur benjang-injang mugi selamat. Kula wangsul dateng Kalimantan Timur tanggal 11 September matur suwun. Ya wis liringan ora apa-apa, Mak. Iya. Ana meneh. Kula sak nyuwun sesideman saking Sinoman matur suwun, Pak. Dipun dongaaken Mas Dalang sehat selalu. Amin. Yo diwaca mbaka siji. Selamat malam Yu Mincangik minta lagu Podang Kuning. Saking Jumiran Jakarta. Ya, matur suwun. Limbukan. Nggih, kita buka isine no. Ya. Alon-alon, Mak. Iya, nek alon-alon ya ketlingso tenan. Ya. Ya ming iki entuke bengi iki. Ya iya. Nyuwun tembang Podang Kuning, Alas Ragenan Bucange kagem sedaya warga Gading 6 lan sakiwa tengene lan sugeng mirsani babaring cariyos kanthi dalang Bucange kagem Bucange sugeng ayahe jiban lan mugi tansah pinaringan kesehatan matur suwun. Ya akeh tenan, Mak. Iya iki rampung limbukan iso setengah telu kok iki no. Iya ning ora apa-apa dalang rakokean lakon. Heeh. Nganggre akhire iki ana rabene wayang ro wayang bubar ngene. Sugeng dalu ya Cange nyuwun caping gunung gagrak Madura penggemar berat Mbak Anting Lambangse Pak Tugiyono Gading 2. Oh iya. Wis mulai bribik-bribik duwe penggemar. Selamat malam Yu Cange, bagian parkir nyuwun Podang Kuning makasih. Yo. Selamat malam Yu Cange, keamanan nyuwun nasi. Lha iki piye iki Mas? Udu ning. Ki karanganku, karanganku. Yo senengane clemongan kowe iki ora. Matur sembah nuwun, nderek bingah kagem temanten kekalih mugi dados keluarga samawa. Ngapunten kula penggemari Bu Cangik sering nonton teng streaming mawi menawi pentase tebe. Kula nyuwun lagu pepeling salam kagem Pak Ratno sekeluarga mugi sehat lan lancar sedayanipun saking kula Fajar Istana Toys Gedong Kuning. Ya wah pirang-pirang ya Mak. Wah pokoke seneng bengi iki nok. Lon-alon. Ya. Sunaryo Cikunir Bekasi. Ya wah iki
cedak Cijai. Cikunir kok cedak Cijai. Ayo lah kok napa? Cikunir Bekasi nderek Mayu Bagyo dawuhipun putra pinanganten Sarimbit mugi benerkahan nyuwun gending kembang rawi dibawani Pangkur Semarangan Mbak Elisa. Kunjuk ngersanipun ingkang Hamengku Hajat Bapak Suratno Ibu Sumini. Satu Suryo Metaram Cikunir Bekasi Sunaryo Kecik Pratomo. Dua warga Bekasi pecinta wayang kulit Ki Seno Nugroho monggo mirsani live streaming dalu punika. Matur sembah nuwun Sunaryo sederekipun Bapak Suratno Ibu Sumini. Yo, wah jan. Wah, nganti ketlingsut-lingsut nak. Yo. Alon-alon aku anggere ngene iki malah kisruh pikiranku. Yo. Ditemukan kontak sepeda motor Supra Silver plat AB 3298 TU dimohon menghubungi parkir sebelah selatan bagian timur. Nyuwun lagu motor-motor cilik. Oh iya. Werna-werna wae. Ya, wis entekno. Ya, alon-alon boko siji ya, Mak. Iya, iki karo karo ngroke tembangan alon-alon boko siji amplope ya tak tilekane. Iya. Ndak menawa ya ditata sing dirik-dirik. Ah iya, ngene iki bejane dhewe-dhewe kok. Iya. Matur sembah nuwun. Wah, kowe iki lek ngeklip kok kemempengen. Ha iki iso suwek malah iki. Rapayu malah. Ya, monggo mboko setunggal diaturake. Pepeling sikno. Ya, pepeling sik. Sapa sing kepareng ngaturake? Wiwit saka Mbak Anting anu mrono. Ya, men do nyuwara siji-siji sindenku ya kokean bengi iki jan. Sinden kok 10, 11 apa 10 iki? Hah? Songo. Oh, berarti ana sing ora mangkat meneh. Ya, ngono ya, Mak. Wah, seneng aku. Heeh. Ana sing ora mangkat ki ana kandangan. Ya. Raketan sithik-sithik. Ha, poin meneh. 100. Ya. Ora dipek dhewe, Mak. Aku ora tau ngepek dhuwit kaya ngene iki ya, Nok. Iki dhuwit dienggo kas. Oh. Kase sapa? Kasku. Ora. Menek ana sing kliwat ngandel ora ning sing kliwatan to. Yo, ayo Teng, gak karo nembang malah ngeti wong itung dhuwit. Lah nek kula dikeki wis ora iso iki ora ana gak-gakan iki langsung tak pasrahke penganu bendahara kok iki ora. Yo, ora mana ada urus. Aku nganti tega njukuk dhuwit kok yo kebangeten ora. Yo, tak golekane ana turan ora. Wis ora ana, Mak. Yo. Rukun Islam. Sing ana nuansane agama didhisikke ya, Nak. Yo, mengko ge sing gayeng-gayeng. Yo. Ngono ya. Ko ben dipandu karo Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya. Kuwi karo Pak Ratno dijaluk e. Oh iya. Pokoke kudu wonten Mbak Elisa. Nggih, aku ngono. Iya. Kang limo puniki. Hop, jejere. Iya. Kowe diratani no. Sak nyuwara pisan-pisan wis bayaran no. Iya. Ora usah kuwatir. Eno, eno. Yo. Wes, jejere. Ya. Ndak ora ngono, ndak ora rata engko. Engko ana sing ming mak i ngono tok. Mereng parasa sama. Neno neno. Aja cek pindah rukun rukun Islam po niki
dadi saha dadi Kang Angka Kang Angka siji terus terus Din Kang Angka Kang Angka loro salat terus isih kowe lah rasa ngeyel kok lale-lale sing ngatur ki aku kok ya berarti kah dhewe engko iki wis beres kok dene kang ka telu sekalian disisanke Ramadan nindakke poso dem-deman pak eh? Dem-deman piye aku dem-deman piye kok kula terus kowe malah justru aku iki nek tak kon nyuara iki berarti aku seneng karo suaramu ngono lho spesial kok dem-deman apa bel trut wis gawe wis aku ora seneng bel trute seneng aku mbele aku ora seneng nek trut aku seneng ayo gawe wis Ramadan nindak ke poso kowe netin kowe meneh jejer ora jejere oke okay. Ya ayo Mbak Ayu papat zakat ping limo ngibadah haji ya rukun kula pak oh tuan jajare ben roto rukun hup jajare Islam sam pasto po pas ya mak. Wah, aku lek ngurutke pinter kok ya mak. Tak kun tak nang ning tak tak ning nang nang ning nang nang. Keseron kowe nang kono kuwi. Rada rono. Ndolopi kok nang mburi dalang. Kisruh pikiranku malah ini. Yo, mangga.
Sembah nuwun. Ya. Wis diaturake pepeling pamundutan saka iki mau tak wacana. Ya, sing endi? Iki saka Istana Toys Gedhong Kuning. Oh ya. Mas Fajar. Iki ndongake mantene muga-muga samawa. Ya, samawa yu sakinah mawadha warahmah. Tegese samawa iki kaya ngono kuwi. Ya. Terus sabanjure iki ana pamundutan sing akeh panyuwunan Podhang Kuning karo Caping Gunung. Oh iya, saka parkiran, saka piyayi, saka sinoman. Iya. Karo panjenengan iki sing nyuwun Caping Gunung karo Pak Ratno iki pendak-pendak awake dhewe mayang mesti rawuh nek no, waton iso dijangka. Iya. Mesti rawuh nonton tur mesti nyuwun Caping Gunung. Pak Ratno iki kegemarane Caping Gunung. Ya. Diaturke, Mak. Ya, Ting. Ya, jumeneng. Ya. Ki ana sing nyuwun Caping Gunung Gagrak Meduro. Kula salah satu penggemar, Mbak Anting. Ya. Kono-kono kae ning kono. Sugeng dalu. Gendali Pak De. Pak De sapa? Pak De Seno. Kowe iki bola-bali kok nyeluk ome kok ora gelem. Lah ra dikeki 100 kok. Hah? Ra dikeki 100. Hah, mbok wis. Mbok rasa akon kowe wong doning anu kowe aku ki rasa akon kowe nyeluk ome oke sing do nyeluk om kok ndadak ora gat 100. Iya. Ming perkara rong huruf kok 100. Kok rong huruf om memang? Iya. Eh sakarem nyeluk padhe are nyeluk simbah ya sakarem. Ya. Nembang Ting. Napa? Caping Gunung kok apa? Caping Gunung Madura. Heeh. Niki mantenan apa Pak De? Mantenan iki. Pak Ratno. Udu. Kurang ajar ora. Dadi rasane njenengan Pak Ratno mantenan. Pak Ratno mantenan sing ngijab anu ndhaupke putra putrine Pak Ratno, Mbak. Oh. Fitri karo Mas Nicholas. Wah. Wow. Waduh, elok ya. Heeh. Iya, Pak. Ya nyambang ya. Eh? Nembang. Ya ya gek nembang kok. Kok malah kaya wong pekok to kowe iki. Iya to. Oh, ngejak omong bareng sauri ya, iya Pak, ya nembang ya. Ya gek nembang wong sing takon nembang kowe kok kowe akon aku. Iya. Yo, gek wis. Madari. Yo. Saben malam. Ya. Wah. Nek Bu
Bu Ratno keperanan kok iso dibelehke pitik. Iya. Lah kok waduh juragan pitik potong belehke pitik ning diturahi nggon brutu. Iya. Ya. Mon memajang kon kerok jenor. Kon kerok wedi piye? Kon kerok. Ayo nek cara Madura karo iki dadi kerok. Iya. Kon kerok sapa? Lur kon karo sapa? Lho anakku loro wetenge mangane radiator. Menjebluk wae. Radiator kita dadi radiator. Kening Radin. Ya, suarane jan. Lagumu apa teng nang YouTube? Bendol ngerti apa? Napa niku wong lagune wong? Eh? Lagune wong. Lah kok tok nyanyike? Lah ya ora apa-apa ora dituntut tok. Maksudnya men do ngerti lho men do nonton. Oh, niku lagune Guyon Waton. Heeh. Ah. Sebatas Teman. Oh, ayo suaramu apik aku ya nonton. Iya. Yeah. Kok ora di-subscribe? Napa? Kok ora di-subscribe? Subscribe to? Nggih. Subscribe ya apa? Dalang milenial ora iso muni subscribe. Aku nek biyen ngertine subscribe kok. Karo subscribe ya sak karo aku subscribe mos. Kembang bayi madari suarane lho madari. Penuk nih nas neng rosoki penak. Iya. Gunung. Bawa bedek raiso. Aku pengen lu suara ngoyong aku neng gue suluk mesti ape lu nak. Iya. Neng gue raiso sekarang telak edwi. Sampaian muni penak terus bentino ora ditambahi. Tambahi apa? Ya apa ngono kuwi? Ha iku iki wis tak omongi to, Teng. Wis esuk tak tambahi bayare nek raimu wis putih. Aku ngono to. Ayo. Ayo mulane